Dino iki masak opo neh hayo. Iki mau iku aku sirku iku masak mie ayam gawe bumbu saeneke sing ning omah. Bumbune apa? Bawang merah, bawang putih, mari ngono ketumbar, mari ngono ana kunyit karo jahe. Iku di blender kabeh dhisik ya cah ya. Mari ngono ditambahi apa laos karo sereh. Lek pengen ditambahi godhong jeruk ya tambahno. Lek aku gawe godhong jeruk ya kaya iku mau. Iku gongsreng sampai piye? Sampai mambu enak wangi. Lek wis mambu wangi, terus mari ngono engko ditambahno apa? Ditambahno ayame. Tapi kudu wangi dhisik ya. Iku tak tambahne ceker dhisik mergane nyapa? Lek ceker iku luwih suwi empuke. Nah, terus ini ayam. Ya toh ditambahi ngene. Ayame bagian apa? Sembarang, bagian dodol lek seneng perdagingan, bagian paha lek seneng sing enggak tek daging ya toh. Ya ngene iki. Terus piye Mbak iku mari ngono? Mari ngono dibumbui. Bumbune apa ae? Uyah, mari uyah apa? Gula, mari gula apa? Mrica, mari mrica. Uduk mrica ding cah, iku lho bawang. Uduk mrica apa ya? Lali aku. Cek mikir dulu. Iku lho. White pepper iku apa to cah? Nah ngono terus mari ngono iku dikeki apa? Dikeki saus tiram sithik. Nyapa kok tak kei saus tiram? Ora ngerti wong aku ki lek ku masak sak lek ku nyemplung-nyemplung ning ngono lho cah. Masak iku sing penting nomor siji pede. Ya toh, penting kena dimaem, penting enek rasane. Iku tak kei white pepper. White pepper iku apa merica bubuk insyaallah lek enggak kleru ya. Ya ngono digedhublek terus dikapakne. Tutupen aja didemoki ae. Nah, iku sentuhan terakhir apa? Kecap manis saurunge mok tutup. Mergone apa? Butuh kecap manis. Lek enek kecap hitam tambahane kecap hitam. Ben warnane apa? Ben warnane ayu. Soale kan ayu iku lek misale koyo sing ireng lekoh ngono kalau cah. Nah, ditutup sampai koyo apa? Koyo ngene iki lho deloken. Nah, ayu to masyaallah. Ya toh, dadine piye Mbak iki engko makmane? Ya, engko dadine nek ning mburi lek mine ya biasa lek masak ngono kae. Nah, dadine ngene iki. Selamat mencoba, bye.